Kira-kira apa enggak? Giling tenang nih, Yus. Ya, coba mau ingat. Anjir. Oke, Lor. Berhubung hari ini sore, kayaknya paling seru itu kita jalan-jalan sore. Sore-sore naik desa kira-kira piye ya? Karo aku mau nyoba alat iki. Iki alate. Kemarin aku ujug-ujugnya ngerti lek di marketplace iki enek alat ngene iki. Tipe ya berguna juga, digawe vlog. Apa ya motor vlog biasanya ya. Iki cocok ini. Jalan gua tak kayak ini kira-kira worth it gak ya digawe motor vlog kayak ini, set. Kayak worth it yo. Gua tak review nih. Yo wis aku jalan-jalan karo adikku. Karo Fadlan numpak motor si Ulung mesti nih. Langsung ikuti terus perjalanan ini. Mau kemana kita pokoknya kita jalan-jalan. Oke. Okay. Dadah. Oke, sebelum kita berangkat cek dulu lah bensin nih. Yo. Ya lumayan lah iki tinggi mubeng-mubeng antar pulau iso iki. Iki nyantin sik iki ngap. Sik to kok tak tokne sik. Nggih ulung enak. Iki ulung rum tak panas iki, Mas. Wah. Kalem Mas e. Settingane banter ngubur sapa ta Mas e. Lawas arep ganti jane. Apa? Sandal sepatumu. Gak dek kono nek nganu. Opo kui kulkas dure kulkas. Oke kita berangkat dulu bersama Cibocil Fadlan. Anjay. Yo. Wes gak oleh. Iki ya, iki nang desa endi kuwi, Lur? Iki di Banyuanyar, Banyuanyar. Rencana iki adewe iki mau jalan-jalan nang besok. Berhubung healing tenan iki. Lulusan corona Omicron ini, Mas. Gak corona ya padha ae ya mungkin gak corona. Se. Kali ini kita melewati jalan-jalan sing persawahan ya. Persawahan tok ini guys. Yang ning desa is ngene lah pokoke. Singko kira-kira ana penemuan jalan unik. Kok. Raja dari Meksiko, El Salvador. Iling Mas. Gelut nah ya aduh mekanik Mas. Kebetulan iki dalane iki menuju ning burine Pondok Gontor, Lur. Pondok Gontor. Iya. Jadi iki dalane iki ngeri. Jadi aduh kudu hati-hati karena nek kene nek kuburane ngap. Jane lek bengi karo cah-cah kaya Rangga ngono kuwi. Nah, iya.
Sudah nyap ya? Gak penak toh. Yo wis, sesuk tak pindah ya. Eh, mancing opo ya? Wis. Se. Ater. Oke. Wih, mending ya. Ya, kita mau naik dulu. Kuat gak iki? Ki jajal iki. Kira-kira kuat gak? Healing tenan iki. Ya aja omong nganu enek kuburane iki lho. Ini kuburannya Mas. Lah, tenan to. Sarean. Ya kan jare healing is ngene iki. Anggo. Ya, iki lokasine nek ndi iki? Pondok. Bentar, iki lokasi perpondokan. Jarone iki kampung santri lah, kampung pondokan. Jare kamu pengen ngaji ning kene. Enggak to? Hidayah terus iki to, iki kan mondoke Nizar itu. Oh enggak. Purwasri itu toh. Oh, iya. Masa? Settingane iki anu Mas. Apa jenenge? Panggil dilayani bolo. Ya ngene iki lho lur, lek ning desa iki cek alami. Apa-apa dalane cek dalan enak pol. Sak pole. Nah. Mulai. Nyapa mulai? Hei, mulai tenan toh? Mulai tenan. Se engko rene nek Bu Demi. Nggih, konten iki. Masuk ra. Dalane dalan-dalan pedesaan ngene iki wong-wonge seneng. Iki moto vlog. Dalan desa ngene iki. Aduh. Lah iya makane ayo dhe ngaji. Ngaku pengen ngaji aku. Ndi. Oh. Kapan urut? Sek to Mas. Aku yo ora ngerti ya. Goblok. Dari ini Mas Demi. No. Nyapa pengen nama Bu Demi. Go. Iya Mas, pangga dilayani Mas. Info nek iki apa iki Mas? Berarti ndi to Mas? Kene besok ya kene. Besok iya. Masa Mbak ndi? Lore besok ndi lali ya. Banaran duduk deh banaran lek kuto. Deh. Ini dalanan-dalanan cilik-cilik ini patut kita jelajahi ngap.
Karena kenapa? Karena gini. Karena kita belum pernah kesini ngap. Moso murah no. Oh, ayo enggak sih? Ayo ngopi piye? Ya iki warung kopi akeh. Las, ini suasananya. Biar aja piye to. Ini iki sing digoleki wong-wong iki Mas. Astrea tok ning kene to pecinta Astrea iki. Iya. Iya. Wih RC wih. Kafe padha ngaji lek sore-sore ini. Hanya kamu aja yang enggak larang ngaji karena corona. Mau ngaji deh Oma. Melewati terowongan Pring Sewu Mawut tenan. Legend iki. Yo. Oh, ternak iwak. Apa ngap? Ayo ndelok ya. Lah iki Mas Sultan Andara versi Kabupaten Kediri. Eh. Gak tahu mau nonton berang tahun tali kok. Oh, mau jajal ya? Ojo neng ini budi mis eh. Anje. Kalau mas eh. Kene ki? Jane mah Adin dijak ya. Ndi? Oh iya. Saya masih lalum ya mas, iki dalane rada bledu. Bledu. Ndi to dalane ngamis e? Eh ngene ya. Nggae apa Mas e? Safer Mas e, peh settingane santai lho Mas e. Kene lho. Iki lho, adus sekali piye? Impone adus sekali sakali ini di bendung Mas. Nah, iki kaline rada full. Volume ini. Yo, kita lanjutkan lagi. Habis ini kita ke rumah Bu Demi. Piye? Wangi apa arep? Iya. Iki ngeri iki. Iki dalane becek. Becek kok biaja ilah. Kalau berani yang banter deh. Kawan tetap tenang kawan karena hari ini kita full senyum
ditemani si bocil yang udah siap siap adu mekanik. Infonya apa lagi? Nah, ini lagi lho. Wah, belaan lur. Belaan lur. Pas kubuknya, belaan lho. Pergubukan duniawi. Lah. Masa tuh? Tapi ini lagi api ya. View nih. Padi ini belaan lho. Subur, subur lagi. Ketok gak? Iki ta, nyawa diwe kuwi. Lah iya. Gocekan gak gocekan ajur. Full senyum Mas. Wah, gak dilayani Mas. Gak dilayani. Dilayani. Ya, peternakan duniawi. Saya tak jamin ni dek. Ya Allah, nyapo aku menyapo. Nyapo. Iki apa iki? Bangunan apa? Iki madu iki. Apa iki peternakan lebah kita iki? Ngateko, ngateko. Ngateko. Tenan wis gak tau apa-apane. Gak tenan. Ndang. Kalem mau. Iyo acur, iyo acur, iyo. Acur kap, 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 kap. Ulak. Lagi dipasang ya, lagi di tuku ya. Nge. Meduk. Aduh, hancur sekoku. Nah, ini terus caranya ya bobok buri ya saya balik modal dorong ya. Ulung ulung tak nih ulung aku ki. Tapi ya. Kalah adek. Oh ayo apa ya? Ayo ayo piye. Aduh mekanik ayo ngono dah. Hari ini kita kalem kalem. Iki aja temen, aja temen. Kalo jane sip ya montore. Grene kalo grene astriane kalo. Wes. Wes bodina nek. Iki menggo iki. Menggo nang gone Bu Demi sik. Transit dulu neng gunane dulur. Kenapa? Oh. Karo. Assalamualaikum. Nggih. Tapi papan wis nganu kum. Burung. Ki arepe dipasang napa, Pak? Lapon. Dereng. Wopa. Nanti pun langsung. Niki ngeterne Fadlan.
Fadlan ngejak mumpung nunggu. Halo Salim teh. Kalau boleh Mas Fadlan. Ndi? Nis, Rene Nis. Rene. Eh, kau gak ngaji dek? Kuru ya? Kuru ya? Wong mangane gak aja kok? Salim, karo mas. Eh, dia ingat diparingi jajan Aurel kak? Enggih. Eh, yuk, melu aku. Yuk, yuk. Tak tukarnya jajan ayo. Ya. Berdua, berdua. Sitok, sitok ning kene, sitok ning kene. Nis, amun ning kene, Nis. Aman ning kene, amen. Ndang. Eh mlaku ae apa piye mlaku ae? Mlaku ae ya, ayo. Iya mlaku. Eh. Eh. Karos. Yo. Berdua. Yo, Serno. Lah yo, ora-ora lek tak ajakne gabru kok. Wedi ram. Lah Aurel ning ndi kidul? Yo, ayo. Meng kene lho nggone sapa kuwi? Tuku jajan kene iki lho. Hani ayo ayo mlaku ae mlaku. Yo. Caloro. Yalah. Penak gak? Kita jalan-jalan dulu ngap. Sore ya. Kayaknya kita pulang dulu ya. Sambari. Ya masih. Cerah. Terindah. Terus full senyum buatan mas. Eh? Full senyum. Lho ayam gak mancing kok. Neng di lagi ayahmu? Ayahmu neng di? 500-an. Nama sama siapa? Eh. Nama siapa ayahmu? Omay di Rizal. Walah. Nyapa Wifian? Bul senyum belok kanan dulu mas ya. Hati-hati ya nek cah belajaran mobil. Eh? Kaplok dewe. Kita mau larang yo. Sewu telu. Tapi aku ra oleh permen kok mau. Oh iya ya. Kali ini kita melewati jalan-jalan tikus bayi. Se lur kalem. La tala, la tala. Lah engko ben digorengne engko ben dimakem dapa yo. Wah piye? Wah ke. Eh balik deh, balik. Bolomu kadang omong-omong. Ramase, ramase.
Dah, Rono. Ye. Ki kancane Fadlan sekolah. Fadlan sore gak lulus toh? Dan tulah Rono. Wes mari. Sore cah-cah. Akam si anak kampung sini padha jogrokan nek dewe bu-bu biasane. Biasane ya wis ngene iki sedan ngene iki. Info Mas, kene wis teko terus Mas. Bar iki teko Gabru. Hari ini perjalanannya lumayan dekat banget karena nyeneng nih bocil Fadlan baru lulus isolasi mandiri. Saya ini lewat besole ya enak. Nanya apa? Kepanjen bolos ya begitu. Oke besole ngap. Kampung santri. Orangnya santri-santri. Banyak yang home industry jualan roti kering, roti basah di sini. Terus sama jualan cupang terkenal ya. Ini warung Garul. Tangannya kok yo celutak. Yo. Lewat ini ya, lewat buri ya. Erin di rumah gak ya? Di rumah ya, Er. Iya, masai. Akhirnya sampai juga ke tempat kita sedia kala. Cerah ya jani le. Ini jalan bandara enak ya. Ini jalan bandara enak ya jani. Oke lor, selesai juga perjalanan muter-muter perdesaan tadi sama si bocil. Kayaknya cukup sampai di sini, nanti dilanjut lagi ya lor ya di episode selanjutnya. Dan alat ini rumah saku ya worth it juga ya. Is cukup membantu di saat kita merekam pas waktu kondisi di jalan lah. Cukup sekian, sampai ketemu lagi di episode selanjutnya. Jangan lupa ya, support terus konten-kontenku. Semoga terhibur ya lur ya. Dan kalau bermanfaat bisa dibagikan. Sampai ketemu. Dadah.